Gendel jere suwale. Pak Bas sambutan lho. Piye iki? Tukang kedangnya mendem mau sapa sing kedangnya aku? Oh, wah temane sapa mau? Gendeng. Gendang kok ceplak. Sik, sabar. Student slower kan. Gendang kok cemapluk. Oh, bener. Wes dong, Bas. Ya acaranya apa iki? Ulang tahun. Ulang tahun siapa? Roni disunat jere. Apa? Acaranya 17 Agustus apa apa iki? Sik to, niku sambutan lho. Jelas. Dis. Iya. Awak dhewe oleh peganong kodang pare. Ada kembali ya. Agus wingi nak celuk tagapan. Ya, ada kembali rene. Panggilan ning ndi ngantang winginane. Gak gelem. Gak gelem. Iki insyaallah minggu ngarep jere panggilan ning Malang kono. Terus. Layanganmu piye rono terus? Sambit aja lagi nih. Terus minggu ngarepene insyaallah dipanggil Tuhan jere. Aja sambit. Iya. Cangkeme sing apik lho ya. Oh iya. Yo seprane Mas. Piye? Kowe santose sing tenanan sawer Mbak. Iki acarane apa? Pada Sultan Salto iki iwon penonton warga Gedang Sewu pengen oleh hiburan. Warga Nggih. Wong Gedang Sewu sampe blenger nyawang 1, 2, 3. Blenger lagi teko iki. Oh, mae waduh awak dhewe. Lah aku lagi teko omahmu lho kono. Ngawur e. Omahmu lho. Omahku komplek. Lho sak tonggo. Kok ngawur. Pojok. Acarane apa? Pak Bas, ya karo. Blok gablok. Acarane apa? Acarane apa blok? Syukuran wis. Anggap Acarane yang supaya jalan santai ngono lho. wong delok ning kene jalan santai untuk menjelo kuwi. Oh, mode santai apa ora? Heeh. Ya wis, dianggep ae jalan santai. Bu, ngene iki mau parkire murah apa larang? Piro? Ora gelem nyeluk aku. Terus Tak celuk, wonge mesti ra kenal pakai celuk bayar. Bangkrut. Wong-wong ya golek kuliah nek. Awak dhewe iki ya entuk acara anyar iki. cara apa nih? Krungu-krungu ki enek sing ulang tahun. Ojo, ini kowe carry. Carry. Ulah iki sing diajak iki lho. Sing diajate Mboten tepang iki, Bu. Ya nang iki jarang dadak kok iki mau. Dadak kok piknik iki. Jaranan kok isine dadak ae iki. Beneran kene dadak. Surya Aji Saputra. Wih, enek ribon. Kowe ngerti ribon apa? Anyar. Iki baru iki ribon iki. Jaluk hiburan apa iki? Bapak. Ibu-ibu seneni bojone aku kok. Kowe kok usrek kae. Tegan soger. Kak, iki ndang. Piye karepmu? Yo, manut dong aku. Manut kowe. Iki nomor. Kok malah ngombe degan? Sidoi. Ora sido iki mau. Awak dhewe dongakne warga Gedang Sewu sik mending. Sak jenenge dongakne kancaku sing ulang tahun iki dongakne warga Gedang Sewu. Ya to. Yo, sak. Go. Piye? Acara wis dongakno. Awakmu iki sing ado kembali. Yo, ado. Pengganong kembali. Lah. Kowe anak RT. Winginane dekne bali. Tarik kecak. Piye? Wong ngene. Aku ning Bali diapusi kancaku. Sik to. Kakmu ayo rene sing tali 5.000 2.000 Ora dongakne awak dhewe dongakne warga Gedang Sewu. Warga Gedang Sewu kudune piye? Iki ndang dongakne sik. Dongakne Nek mbok dongakne iki mah kok ngono ya? warga Gedang Sewu ki semoga rezekine lancar. Ya ta, banyak rezeki, sehat, panjang umur. Anaknya akeh gitu. Pegagas, pegadok Bali iki kae iso nyeluk sing apik Mas. Raimu kok pentulan gas-gas gitu. Jujur. Cek tau, oh, ya. Lah kok salto lagi urung iki, Pak. Piye ya? Lho salto iki.
Iya. Oh, berdarah. Darah. Sik, kowe gak cerita sing naga-naga sing gua. Oh. Ndang. Krungu-krungu Dang Sewu niki danyange macan nggih, Bu. Aku kok krungu-krungu mau macan ning ngene ceritane. Iya, Ndang, tak ngono. Ya wonten pengumuman sekedap Bapak Ibu sekalian warga Gedang Sewu bagi yang menemukan dompet atas nama Dino. Dompetnya warna apa? Dinosaurus. Ya, oh, dompetnya warna ireng menawi bisa menemui di belakang panggung dikasih imbalan mengke 50.000 ra apa-apa. Kita ceritani danyange Gedang Sewu ro. Oh, boy. Aku mau diceritani Pak Lurah. Diceritani Pak Lurah niku. Awak dhewe iki ning desa Dang Sewu ki waker. Ya, terus. Dang Sewu ki Anggrek piye? Anggrek. Dang Sewu ki danange macan, danyange. Macan. Ngrawak ndasmu lho. Iki umpamane wong ya. Iki wong Oh, urung. wong iki mau bengi desa Dang Sewu iki teko kono dhisik. Teko Dang Sewu Wetan lho ta. Yo. Aku ning perapatan kono. Terus Teko kulon dicegat macan. Iki macan. oh, Perapatan Dang Sewu. ini tengah-tengah. Ora truk macan iki. Macane Gak truk. dhisik iki jaman rikala bedhu. Wong kono gong perapatan Jawa. per 5. Iki wong iki koetan aku ngulon iki macane ngono ngene. Terus. Wong ngene, ih, kita kok kene macan. Ayo ngidul. Ya, terus. Bro, kowe ngerti komplek kuwi? Gone Mbah Sumber lho. Ya. Uangnya Jawa jelok. Wah, iki enek kali. Heeh. Wah, ngono lho. Terus enek kali tak delik ning jero kali. Klambine dicepot. Heeh. Klambine iki dicepot amrih gak mambu. Kan macan iso mambu penciumane tajam. Klambi dicepot. Ditinggal gone kuwi mau ngarepane Mbah Sumber. Mlebu kok. Kuwi mau bapake sing diuber macan. Anake golek ipake. Anake golek ipake. Macane iki jek mubeng neh golek liyane. Loh, enek klambine Pakku. Teko kulon. Ngono. Enek suarane macan. Wah, enek klambine Pakku. Paling Pakku mlebu gua. Klambi ya dicepot ngene. Klambi dicepet. Tak kek kene ibuku karo mbakku urung teko. Sopo ngerti? Iki mau anak lanang anak barake. Urung teko. Paling kok ibuku karo adikku roh aku ning kene. Iki dik-dik. Macane mampu wah. Jenenge macan ya. Iki kodame macan keraron dhisik. Lah iki ibu iki ngono karo adik. Kuduk. Lambene bapakmu nyapu ning kene. Bu, paling ning komplek ya ndok. Maksudnya aku di uber macan. Adek, Bu, mending cepet lambi ngene. Mlebu, Bu, kok nyusul aku. Aku tak nyusul anakku. Karo bojoku paling wis ning kono, klambi kuwi tak cepotane. Iki cipta tenang iki aku dicek wedi. Telu. Tenan. Papat iki Kowe sitok aku telu. Ate kok. mlebu ning Ini persembahan apa masyarakat ini? Nyanyi apa no? Apa? ini kancaku ulang tahun bapake dino iki. Aku mau lek kancaku ora ulang tahun. Rotine. Bu niki wong sing ganteng dhewe iki. Iki tak critani asal usule bocah iki, Bu. Iki nang dhisik raine putih. Gue selek. Cilikane dijak pake nyelep, selepe kobong kesambapen. Oh, yang dales iki kok ya iso urip jan. Wes, terus piye? Ulang tahun. Kowe maju sik. Maju gis. Podo ya. Ya, Nyanyi no. sepasrah kau. Kaya itu ada dapake iki. Iya belah. Ayo.
tok getak tok. Selamat ulang tahun serta mulia. Lagu ini beda. Wah, ya ampun kancaku tambah umur tambah tuwek. Tidak dicelok Gusti Allah ora. Tambah tuwek tambah seneng. Bojomu kayak aku ya. Sawen aku karo bojomu kok enak ngono kita ya. Jan gino bojomu. Tidak cantik bojomu. Ya iki acarane lho. Wis go wanteng. Wis. Iya lho. Aku ngerti dongamu ben bengi kowe pengen putih, tak turuti. Ya ora ngene carane. Iki tepung. Putih ora? Yo. Nah wis. Saiki alhamdulillah sih karo sing kuwasa. Ya Allah, aku diparingi awak putih ndang. Matamu. Matur suwun, Mas. Mas, Loroni. Ihi. Yuk. Dang salto ke disawer karo warga Dang Sewu sugih-sugih. Warga Dang Sewu lek gak sugih tak dongakne sugih pokoke. Lek nyawer tak dongakne tambah rezeki. Ora apa-apa ngene ganteng aja sekali kok. Ngene kali sing mau nek macane mau gak apa-apa. Yo, durasi. Sawerane yo.
Thank you.